samirana hamre sekar gaduh ngas kandanyo mawera rasrenane ndriya Sino undi tali proto ibu kuopo nyaket marang kanjeng ibu adoh sunawi caket sun raketake ya sulo bersani wong tuwa marang putra najanto anak wejo sino atine bunga awit wong tuwa sing koyo tresnane marang anak-anake padha pasuki ngono ngadhep ana ngersane kanjeng ibu Sena itu patungane kunti buku ora ana swiji apa anakmu ane sembah bekti marang siramu kunti buku yo ndak tomoan sumpah estune kanjeng ibu wae tanpa nono lamun bisa tak gegem langasta pundi mestaka tumapak jojo dadi jimat pengono anakku Wijasena sawise prayoga ngadhep kok tapi kerja ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kirangan kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing kok timbali wong anakku sing murah tata Sena opo saksetane wong tuamu Simon Prabu Pandu Dewanata hiburan dari bunga mung tansah membeng sungkawa wong mati prasman ketuni tangi sono sira kabeh pitura bakal bali sing wis mati kok ya wis Sena opo ibu susah ora ketuni wong wis mati Patri tirangan tokondo kudal minggu sing kabeh menungso bakal nopo kalbu turunan kumpaan nang kajuran Magelang nang Temanggung iya ning tenane wong Magelang wong Temanggung wong kumpaan wong kajuran sing sepati iki ana 3 perkara apa siji lalen anggere wong kumpaan duwe penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah bagi rondo pinggire apa ya ana informasi saka pusat anak nang kono ana nang kene becer-becer ning lali ora dumeni kuwi ana utang bayune omahe ngarepe kok lali ora nyarutang tandane wong rumpaan wong kajoran wisara mati Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati sing nomor 2 ngantukan lho kok ngono mayit iki lak rata-rata mereng para mayit pecicik mlanggus perang-perang yo nangis yo biasane mati luwih dhisik sing nomor 3 lungguh kelindian sinden cocok lungguh kelindian mati nom eman-eman budane ndak glayar lho kok ngono wong kang wis lungguh kelindian tandara kuwi sabot nyangga-nyangga timbang abot semanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa sing dawuhe ulama seperti asmane sapa kitabe apa dudu ulama ger sing ngomong Usman Ridho tak kira ulama dudu ning ora kuwi yo nger ibu saiki susah ya ibu napa wis sing Gusti mantar pasumpenan mantar pangimpen wong tuamu Sinun Prabu Pandu Dewanata Seda nanging ora entuk jatah ing swarga Sena Wijasena satriya kakapitesa gedhe koasi merjojo Simo Ludra
krungu kabar bapakku sedo rentuk swarga ya brata atiku. Iya kula prasetya ora bakal bali ana ing krupaan urung lakon munggah swarga bapakku Pandhu Dewanata. Jagat syukur alhamdulillah bunga atine wong tuwa ora rugi. Nggonku mondok-mondokake najan pabrik kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugemi wong dadi kandhamu Sena Wijasena Samira Bendawa. Guneman pisan tak ugemi ora kasebadan tak gawane mati. Bagus wong tuwa bakal ndedonga ngersa prumpahan uga kasebadan saka sedya kang utama nggonku bakal golek swarga wong tuwa. Amusi tak jaluk dongamu tak jaluk budal dina iki prayoga ngati-ati tak ya teka mangkono sampun paripurna dipun dawuhipun Titari Brata tumandha ingkang putra Raden Wijayasena Greka Yayasi. Kesaipun Raden Wijayasena katumpa swan sang guru Begawan Durna ing Pantang Sumarimaya Resi Kumbayana. Najam Raden Wijayasena bocah kurang tata. Swan guru boten nilar Subhasita dina samandha cranda lakon ing Wijayasena riyah boten tanpa harapan. ngandika mudhar ilmu kang sanyata limpat mudhar ilmu samudana pacak pamadyan ing loga manggul tombak mentang gendrewa manyar-manyar selikur dina pemelasan kompret kante bututi heneng ora sinyet dulu Pratani Wijasena kempon Masuki
iki muridku yen Wijasena. Bener kok dadi dawuh Durna bapakku Wijaya sing teka entuk donga wulan Swijapa. Anakku ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku. Oh, elek kowe kon tetep manyan-manyan. Yo ndak tampa ngger bekti laku sing kang bapa tanpa ana bukti saka tumapak jojo dadi jimat mengkono. Prayoga ngadhep ana wigati apa wae dadak gendaran-gendaran kuring kerupaan kene bakal takon. Takon apa? Ujare kok bakul sinambi woro. Kabar tak topo saya buku kunti kali broto bapakku sedo redo swarga. Bener ora Durna bapakku. Coba sawangan oleh kaca paesan. Oh, walah. Kowe kono mlebu wis manyak-manyak. Ndak sawah oleh kaca paesan ning mak lampir biyen malam Senin nang Dosiaryo Mariatun nonton to. Narti Nurul Bahure Rek Rom. Bener lamun siwun Prabu Sedo itu swarga ki pancen bener. Mula aku takon anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo golek swarga iki bisa ora? Anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo golek swarga bisa ora? Iya. Aku NU ora? NU. Ane NU bisa nek yakin mbok aku diturombongane. Ya ngono bisa. Abot sakane rawi-rawi atas malah tutup. Ojo meneh menungso. Dewa tak singkirake. Bagus. Yen pancen sliramu pindhahe swarga wong tuamu sing wis sedo anakku dan Kirna. Kok Kirna Sena. Kirna ki bojone Pariyang Dalangan. Yen pancen Sena kok Kirna. Yen pancen sliramu pindhahe swarga wong tuane nggih ning oke kudan. Yo carane kepiye? Siji, sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku? Kanggo siram jamas supaya sing lahir lan batin. Yen ngono wong nek pengen mlebu swarga kudu resik lahir batin. Tata lahir resik tok wudu tok ibadah ning atine reget gawane mondho-mondho wong liya. Mremes neraka. Kosok paline atine resik ora mondho-mondho ning ora salat. Padha ae. Sawise siram banyu Perwitasari resik lahir batin yo kepiye? Nek wis resik lahir batin ya. Nulis sliramu enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang di panggonane Durna bapakku. Gusti Allah dawuh nang Quran, "Fawali wajhaka syatrul masjidil haram." Durna pinter dalil Quran, Durna pondokan. Nek wis ketemu kiblate, nek wis ketemu kiblate ngen. Enggal marang puja marang mbah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyah kanthi cara sedekep asalira nutupi babahan hawa sanga. Wijaya kudu manembah marang Gusti kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sengi ping 5. Ping 5. Syukur tak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ke basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Luwih ngono Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun diwirdun bahwa kirdun. Artine apa? Matur kae Ustaz Soleh. Mulak domongi sapa wong ora iso wiridan kok dheweke kethek. Luwih ngono aku urung tau weruh kethek kuwi dah. Padha dadi ora wiridan. Anggonku manembah sedekep tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pramilane apa? Bolongan hawa cacahe sanga dunung ragane jalma manungsa. Nek ora tutup nganggo ibadah kedlarung tumindak angkara murka. Menungsa maksiat ning gara-gara apa? Bolongan hawa cacahe sanga.
cara wong krumpakan wong kajaran kok butet-butet mesti ora ana maksiat iya ning ora ana manah nah apa punten yo bolongan bawa cata iso ngopi pratilane tutup siji iya irung loro bolongane dituk telu meripat loro limo telingan loro pitu sing loro golek dhewe kapan pas abus apa golekake frek dan maju frek anggonku manembah ibadah gawe apa minta jatah iki swarga bocah kurang tata iki nek donga padha ijabah aja kuwatir nger aja kuwatir nger Gusti Allah zat kang welas asih tanpa pilih kasih ora bener takon mbak isolasi sapa bojone Jaswati monggo wis ngendika nang Quran uni astajib lakum do nyuwun sira Gusti Allah ingsun maki bakal njawab padha ati takon sak perkara nanti panggonane Bayu Perwitasari ning samudra adoh tak oyak cedak tak gawe pamit budal wong koten donga kaya sira krumpakan kasembahkan Joko Setyo kang utama ning sadurunge budal lek ngelak widane tumpi meneh ya tak tumpine wis mbok pengen wis legi ora blas kowe tanggone peneki ambek pinggire ratu ya pamit budal wong jadi anak dewe iso Komisaris Besar Polisi, apa?
aku Kiai balane polisi. Nek ngono kuwi musuh aku. Derek para kasuwan, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, derek para pejabat ngajak umat padha taat ngibadah ben slamet donya akhirat. Dianggep musuhmu jalaran apa? Ya ngono kuwi program musuh aku. Tak takon nang negara iki ana balamu ana musuhmu ora? Ana. Sapa balamu sapa musuhmu? Musuhku pejabat sing ditutur sing adil sing mikir sejahteraning rakyat pejabat musuh aku. Balamu sing karo duwe negara muntah duwe rakyate blendok pedeli kowe balane aku. Nek aku tak takon gayus kene karo kowe meneh apa? Punah Ahmad Patona tadi sing kurusi proyek KTP sapa? Oke balane aku kabeh. Kowe melu mangan. Mbadok aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki iki do mulya nang perumahan, mulya nang kajuran, mulya nang diwae. Sing laku dhisik wong tuwa, sing rekoso dhisik wong tuwa. Aku bakal golek swarga wong tuaku. Aku balamu apa musuhmu? Musuhku. Gelem minggir ora minggir pawon tak idak lho. Wah, kokok ya.
kan ngaji kok terus saking wayang apa kowe nguri-uri budaya sinambi syiar agama ora nek wayange tinggalane waline Gusti Allah arane ringgit Sunan Giri sing anggih Giri napa Sunan Giri sing nata sing nglakokke jeneng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman Nikra Semana jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah jas itu jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama jas kuning bro ratu bro modal wayang kira tembungnya apik kang gareng tembung apa? Suka tembung wayang wajib sembahyang wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawe alit Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih wong Islam kudu didik anak putu kami umur 7 tahun dijai kulinake salat 10 tahun durung sholat gebuk ning ora nganggo pentung nganggo pangucapan sing gampang dipokok domongi nek sholat hukume wajib tindak kena ganjaran swarga nek tinggal dosa neraka ning wayang tetep manane wajib sembahyang lo dalan sine yoga masyarakat nek seneng wayang aja lali salate wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane ora tekan tujuane mulya nang swarga rumus nang dulu kanggo sing nonton iso ngerti tontonan dadake tumpuran bang tumpuran iku ditonton jaman saya oke wong Jawa lan Jawani bangga putrane pinter bahasa Inggris ora ngerti basa remo takone Mbak Nek mampu nanti bro kaplane minggat ndi kan kadang nanti iso nyebutin saya Surapate pasal kahanan udah pas priye ane nanti saya nyebutin wong tua pan ibu bapak karo ibu ane ora wes ayo bapak karo mak udah pantes bapak karo sibo orang luas bapak biung besok lagi papi mami kemana? Mami sedang daun mami kok daun tuh kayak meledak mami belgedes aduh kayak meledak ini lah ya skincare juga aku orang ini glowing glowing tuh kayak meledak mata koyok ibanyu bening nang epe rasi glowing tuh nang gue lek sindene tersinggung gak apa apa meledak orang ngerti ora mami papi kemana? Papi ngarit pulangnya nanti bawa apa? Belarak untuk huruf-huruf mami kok ngerti huruf-huruf ning wayang tetep maknane wajib sembahyang sadurunge salat sadurunge nonton isaan nonton subuhan nonton wayang asal lunga lewat dalane ora tekan lepe mulya nang swarga rumus nang dulu nek iki wayangnya apa ta Dong? Wayang kuwi yo apik lho apik dibanding game mereka kumpaan lho kok ngono amun aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji 90 tahun nyatane sebenarnya burung ana sing meteng wayang kon metah mana sing dicampur sing kowe nang kapal lanang wedok terus dadi apa LKFD apa kuwi lambar kali meteng dhisik wayangnya apik diururi kaya budaya sing andi hukum aja dia yo jasane gede gawe syiar agama sing ini aku ayo sapa sing Semar Brono ya lerek dia lagi kedengarku gak berita nolong garek napa Petro apa Pak Bagong ya Om ki paman cilik iki bapak kowe nang kene padha seneng-seneng kowe ndara wijaya lagi susah diati pirsa Sira Prabu sik dore entuk jatah swarga ndara wijaya mondok kok ngaji ditiragati saiki gek golek swarga wong tuane mula dong yo Pak anakku kon mondok sunenge mati ning tahlilan ya maca Quran gawe amal apik jurung tekan swarga elu apa mana mondok semasa sih biyen tau kan sebelum apa mondok nanti rumah sakit jadi kesake bakale pondok pesantren oh yo tak pondok nego tak jalan putus sing soleh solika ya Pak tak gunakake Petro apa awak dhewe arani Punokawan puno tegese pono-pono manane ngerti kawan kanca pangerten jam wis rada sore kok pangerten enggal-enggal didherekake kesempatan do monggo Pak ayo
alas bumi wae sing bangsane satu balap sing setan priprayangan nah jatuh kata godho ketika Raden munggah hati medun serangantos dumugi kisih Jalatri Raden mandeng pucuk drono nyamang tengah segoro no tejo sakso bolanan ya tejane banyu perwitosari jegur Jalatri sang Wijasena dereng sawetawis jumangka kalipun sang Nagaraja rajane para pira-pira waras nyeri ponglan Wijaya Dupak Bandan mentek lan sing Wijaya lambah ludiran rikala semanten Raden Wijaya kemutan kagungan sifat yang gelunjipun kuku Pancaraka kuku Panca Milani Manapa tegese wektu dadi Wijaya nang rupaan kajuran Magelang Temanggung Mlebu Swata 5 wektu salate kudu kuku mantep mantra sang Wijaya umat kamene nyepura mantep mantra sebut kuku Panca tamake jagane basa muncak dadi tak Wayang niku nek pun tansep kaya ngeten iki berarti pun ampun